semuanya, kembali lagi di channel Deduk gitu. Iki mau ki aku sebenarnya arepe metu ya to, sebenarnya arep metu yang boleh hawa lah ibaratnya ngono. Tapi tak delok ning iku apa jenenge ning cuaca ternyata 29 itu sangat panas ya di sini ya. Jadi aku tidak jadi keluar ngono. Iki suarane ya lek enek suarane iki pas ngono. Soalnya panas ki AC-ne ya rada error. Ngono. Jadi nyapa kok enek piring kosong. Ini tidak kosong. Ini nanti akan aku isi makanan yang sangat inuk ngono. Ceritanya ki ngono sih. Ora tau ngono ki lho, susah kuwi. Lah terus jeremu kan alah iki turu ngevlog kok turu ki lho enak sing ndelok ngono ya wis. Tapi kan ra mungkin ta ya aku ngevlog turu. Lah terus iki mau aku kan go mangan, terus aku pengen mangan ngono, terus aku order mangan, terus aku mau adang sego wisan, terus aku mau goreng kerupuk puli sing gawene Mbak Rin. Nah, terus aku arep mangan. Oke. Coba. Aku mangan iki. Ini adalah seafood. Ini adalah seafood, bos. Ini plastik bos yang situ. Wakah gitu, wakah dulu. Di sini beraneka macam. Ki pedes. Aku disini ceritanya. Aku ditukani bosku tok iki. Kok enak pedes ngono. Terus aku tuku. Aku mau ki tuku kepitingnya 1, terus udang, terus lobsternya 1, terus kerang ijo karo kerang cilik-cilik ngono. Aku mau ngasihnya arep order liyane tapi ki wis akeh banget ngono sing entakne sapa. Dadi engko kita akan karo kancaku. Jadi aku sudah membawa piring dan nasi gitu ngono. Terus ki mbuh piye? Iki carane ya. Lagi mau kan tak cek to kuwi, aku wediku lek gak kerekam, ternyata tenan. Iki lagi mau mari tak anu terus kan tak rekam neh lah ceritane ki, tak rekam neh. Lah kok jebule ki apa jenenge tak anu kan wis nyala to menitane, ya wis lah aku lungguh neh terus aku mangan lah dengan enak ya to, tak review, tak buka dari kerangnya tetek bengek kuwi mang tak buka kabeh ngono. Wis alah sepojan inuk ngono kaya ketane iki videoku. Lah kok jebule HP niki moro-moro modar ya to. Sekarang tadi video niki gak kerekam. Jadi maaf ya. Kita lanjut nih ya, tapi wis separo. Dan niki dengan kepintaranku yang sangat pintar ini, dilihatlah aku harap meneruskan tapi ternyata bathukku ora ketok mek lambeku tok. Ya Allah, ki jane aku oleh ngonten pora to, tapi gak apa-apa ya. Selamat menikmati ya. Maaf teman-teman. Terus lagi piye? Aku kudu emosi. Jadi ini yo kita ulangi lagi untuk makan ya toh. Aku kamu wis iki buka iki wisan. Loh, aku gede. Daging iki mau tak separo to iki lho, daging aku gede. Ini terus piye aku wis telap mangan wis uwinuk ya to, wis enak. Wis tak review sawi buka iki lho kepiting iki mang. Buka kepiting ki yang sangat besar ini lho ki. Lho. Iki tokore ki nyapet cangkem iki. Nyapet kuwi lho HP lho kocok kok ya iki. Aku jublek. Wis apa-apa. Gak ngurus. Udah aku mangan. Gitu. Wis pemangan saya aku wis gak kakak ngomong, kamu wis ngomong akeh tapi gak kerekam. Ngono pokoknya. Kamu wis mereview ki, tak review neh. Kerang hijau kita kasih sausnya gitu, kita kasih sausnya yang ini
rasane jan wenuk tenan. Cok, delok iki delok. Uli. Ini kerang cilik apa ya namanya? Kerang darah. Kerang darah. Kemudian oke loh. Kemudian sana juga ada apple ya toh, itu. Lagi kancaku kan aku nggak mungkin habis satu ya pura. Aku nggak mungkin. Lihat ke udangnya, boleh su. Udangnya gede. Atau kita potel ini, kita serusuk. Kita buka. Aku ki mau wis ngene cah aku ki mau. Tapi wis salah singkek HP ku ki mati. Terus tak pateni lho pengaturane. Layarnya mati dhewe. Saiki mbuh nyapon dingin ngene dukaan yo ngono iki. Oke, diawur-awur ya tambahin ndok tengah matang ki mau. Awur-awur emplok. Aku mah wah dongo apa juga ngapain nah masih tak separuh gua ada karat kerangnya tawur-awur lagi gitu ditamplok. Terang kan cukup ini bumbunya ini kan bumbunya cah bumbunya enggak terus bumbunya kok gini terus ada tau bumbunya sih rupanya kayak kacang Mbak Rin gitu tapi itu sambal kacang gitu jenisnya saus Pacific Rim jenenge emang gak salah ki enak level lagi mau aku level 4 sing level 5 paling dhuwur to wih pedes wih aku tau njajal wih kok kalau pucuk indas ki rasanya kayak dipaku kok mari makan ini kok gak enak sih gak seneng seafood aduh enak kok gini kok cacaknya juga bak nih ini kok ini sebagai Mas Dita juga ngeliat Mas Jason udah enak kok ini kok enak sih tawar kok entah wah
Aku wis kenyang nih. Apa ya ini? Bentar ya. Wis kenyang ya. Tapi cik wah kayak. Oke. Itu. Pedes bos iki tenan. Aku pengen belajar bumbu iki aku. Bumbu iki. Nyak. Yang pengen pengen aduh. Cuman daging lobster terus kayak gini. Kita cocolkan itu nih bumbunya gitu. Bumbu nih terus ki makan ki blur prato ki aku gak roe pokoknya ini ya lek vlog ini bos dan terus ki masih larang tapi enak. Nggak rambutnya. Gila. Ano kepikiran ba apa? Aku bingung capek tak ngene iki. Gila, nguncai piye? Iki dagingnya terus kita kok ngene iki lho. Dagingnya iki lho iso. Enggak tak ambil gunting ya. Guntingnya pawon. Ini pawon bah. Dagingnya tak ini remuk ki. Gak apa-apa tuh, telan dagingnya. Nah, biar nih ki. Wah ya. Ya kok ngopet tak telok-telok. Serasik ki. Loh. Tuh. Loh, blur murah. Yang tak duwe ki daging. Sepurane ya lek aku mangan mau itu ki rada nek krungu sampean ngecap. Karena gigiku yang sini itu bolong. Dagingnya mesti kita tambal, tak tambal. Nah, ngomong mesti blebet. Mesti kita tambal, tapi cepot. Jadi aku sakit hati-hati makannya. Pokoknya agak kemana sih kayaknya. Jadi rada tolek mangan bumbu ini kudune ilat karo untuk karo di langit-langit iki kudune nemplek plek ben enek rasane. Tapi masalah iki mangan rada piye ngono. Wah. Sudah ya, makanku sudah sampai situ saja. Gimana soalnya videonya emang gak hilang, gak ngerekam,
Iki ngeluh unboxing iki buka iku. Tapi ya wis lah. Sudah berlalu, tidak perlu kita sesali ya, Bro. Yang penting mangan enak. Oke. Nggak tak dicili. Ya. Nggak tak dicili mawaan kono. Entah. Aku bagian iki ae. Awake aku pengen kancaku. Ora, kowe iki dagingnya iki lho sakmene mbiyen iki akeh pol kok. Gurih. Kayak muncrat, maaf. Ini ngomong. Makasih. Ya. Makasih sudah mensupport YouTuber anak-anak ini ya, tak mau dukan ngene. Terus support kan terus ya toh sampai jadi wong berarti ngono saiki jadi kalau jengking gitu. Adine suwun kabeh sing wis support. See you next time. Wis.